Kula niku didhawuhi dening Hadratus Syekh Romo Yai Sepuh radhiyallahu an. Gita. Boten namung dipun aturi saben liwat wonten ing makbarah kuburan-kuburan umum. Gita. Supados uluk salam. Assalamualaikum ya ahlul kubur. Gita. Sampan mari uluk salam, sampan dongakno. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wasi' madkhalahum wa aqrim nuzulahum. Mbok zaman dongakno lha sing zaman tutup Fatihah. Mboten cuma iku. Malah dipun dedik setiap konri mlebu ana kecamatan. Mlebu ana kewedanan apa maneh ana kabupaten. Nggih. No kota. Apa maneh sampai no perbatasan antar provinsi apa maneh. Kirimen Fatihah sahibu hadhil wilayah. Dikirimi. Nggih ta? No apa maneh sahibu hadhil wilayah. Nggih ta? Wong teng hadis liwat Imam Tobroni niku sampun dipun riwayataken mek kon kehilangan apa-apa ana sing kon teleki utawa apa-apa undangan kaulanipun Allah min rijalil ghaib niku saged kok iki lho niki kadang-kadang niku mboten sahur manuk nggih napa mboten digawe culculan mawon wong wis weruh teko Jawa Tengah mlebu Jawa Timur. Ngene apa mboten? Seko mlebu Jawa Timur teng Jawa Tengah wis dielingno. Mboten cuma elinge mboten ketok-ketok. Lah wong ngene batese kok malah dipun bangun napa niku? Gapura, gapura. Cuma gawe omongan tok wis mlebu Jawa Tengah iki. Ngono tok bae. Wis mlebu Jawa Timur iki. Ya niki lho. Ngeta cuma digawe weruh tok mboten ditanggapi niki lho. Jadi arwahul muazzabah sing disiksa niki pun mboten saged napa-napa niki cuma sing dinteni niku napa panjenengan kula niku ngejoki ngeta ibarat uang niku napa banyu niku umek nggih mendidih mergo kepanasan nggih ta kepengin disoki banyu adem niki nggih napa mboten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing luwih utama sing luwih mulya kanggo wong sing mati niku napa hadiah niku cuma rupa loro tok napa butuh didungakno butuh dicuwono ngapu niku tamon gak kepingin roh apa-apa mboten. Jadi sibuk napa daipun Kanjeng Nabi al-muttafaq alaih an Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu anhuma kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yati. Kula kali sampean niku gak ada tanggungan. Ngene apa mboten? Gak ada tanggungan. Sing bakal jadi tanggung jawab besok wonten ngersanipun Allah. Lho niki sing ngajak kula kali sampean niku ketahan teng alam kubur niki. Nggih ta? Makane kadang-kadang enten ba'du waliyin min auliyaillah oleh dudukno temene tapi uang liya sangkakno niku sombong. Kadang-kadang niku dawuh napa? Gak ono uang sing luwe alim sak dunya tinimbang aku. Gak ono uang sing luwe arif sak dunya tinimbang aku. Gak ono uang sing luwe ngerti sak dunya tinimbang aku. Para ulama padha kaget. Lah cek sombonge sampean yai. Lah cek mekiti cek anune dipun jawab. Pancen gak ono sing luwe alim. Gak ono sing luwe arif, gak ono sing luwe ngerti sak dunya tinimbang aku. K
karo keadaan keluargaku lan keadaan apa sing dadi tanggung jawabku. Saking temen niki nggih, mboten enten uang niku lali karo tanggung jawab niku mboten enten. Mesti kapan-kapan niku mesti eling. Napa mari katik duwe utang. Enten uang duwe utang lali niku enten. Plus gak eling blas enten. Nen nggih sak niki lali, mungkin lali te barang tengok-tengok dhewe eling, eling-eling. Nggih ta? Mangkane sampean kalih kula niku napa? Mek diutang niku lan disaur. Nggih, aja dinteni, aja dijanjeni mek ana mumpun ta. Mek sampean teni sampean janjeni gak barokahi. Mbok moro-moro sing ape disaurno niku entek-entek dhewe. Nggih ta? Pun gedandapan maneh. Lho, ya apa ya? Baru ngomong. Ya apa aku nyaur iki? Tapi barang ki nyekel maneh wayahe nyaur, rencanane dawa malih. Tapi insyaallah niki mboten kok trimo mboten barokahi. Malah mboten ro jebuse niki sing kathah niku. Tuku apa mau ya? Lho nang ndi kok entek ya? Lho nang ndi dhuwitku? Terus si setan karepe dhewe bae. Wong entek-entekno dhewe. Nggih ta? Cocok karo nafsune dhewe ditakok-takokno, apa maneh tak pek. Mbok dak ora iso bocok. Pun ya, pun kula bali di maneh. Nggih. Kula kali sampean niku napa? Dibalek noyak napa mawon? Kepingin padang dunia akhirat. Gini apa betul? Kepingin padang ing dalam dunia, ing dalam akhirat. Kau tak takon? Sampean milih pundi? Padang dunia ni, kali padang uripe. Nih? Milih pundi? Mesti sing dipilih niku padang uri. Mek dunia ni kayak biyen mboten padang-padang pancenan. Gitu. Mangka nih kadang-kadang kata uang-uang niku napa ngarteni dunia niku benten. Gitu. Rodok salah resep niku. Mek pun enten dunia. Robbana atina fid dunya hasanah. Mesti niku pikirane niku sing kathah niku dunyane aman. Nggih napa mboten? Urusane beres. Nggih napa mboten? Sing dicaluk keturutan. Ayo, nggih napa mboten? Mboten, mboten teng mriku. Maksude dunya niku robbana atina fid dunya hasanah, mboten kok robbana atina bid dunya hasanah, mboten. Nok jero dunya uripe niku sae, ngeten lah. Nek batos pundi ae masih sae nek mboten gadah duit. Nggih ta? Masih kabeh niku eco nek gak duwe duit. Lho, maksude niku ngeten. Uang duwe iman sing imane niku genah niku ya napa sing didhisikno niku uripe duduk dunya niku dhisik pun cukup. Rabbana atina fid dunya hasanah uripe niku sae. Wong urip niku butuh urip. Nggih ta? Lah kebutuhane urip niku mboten saged keleksanan nek mboten dipun penuh. Mboten usah diomong niku. Niku pun dengan sendirinya. Nggih napa mboten? Mangkane kula kalih sampean sing diutamakno niku napa? Kepingin ketuntun. Kepingin dinaungi dening Gusti Allah. Lah, botone niku melok, mungkin iki melok. Napa hasile? Niki lho, napa hasile? Mek hasil tambah iso parek menyang Gusti Allah, mek gak hasil ya dibalekno menyang Gusti Allah, diapa-apakno padang pinaringan jem lungguh niku lho.
Kula kali sampean niku kadang-kadang lali sing diprinci niku dunyane dudu uripe. Yen apa mboten? Ya Allah, nyuwun becak cici. Ya Allah, nyuwun sepeda montor. Ya Allah, mpun gada sepeda montor, montor. Gitu. Niki jejer niki, tapi uripe mboten tuman didilok. Ben nggih? Ben. Jadi dibalekno sampean niku pengin padang dunyane napa padang uripe? Ngen? Padang uripe gak patek duwe padang, duwe peteng. Mele pundi? Ngen? Wong sampean durung-durung pun cilik ati. Gitu? Mesti sing dipilih niku padang. Ya napa sih yai padane ati niku? Rizki. Nggih, rizki niku ala kismaini, zahirin wa batinin. Ana rizki zahir, ana rizki batin. Rizki zahir niku napa? Sing ketok mata. Iki lho. Jalo iki kepingin iki keturutan. Jalo iku kepingin iku keturutan. Niku kabeh iki rezeki kabeh bangsa zahir. Lho. Rezeki peparing sing sangka batin niku napa? Nek jerone ati diparingi ngerti ndadekno padange ati dibalekno menyang benering sejati yaiku dateng ngersanipun Gusti Allah.